Bismillahirrahmanirrahim. Bal qalu mislama qalal awwalun. Bal qalu balik padha ngucap sapa kufar mislama halis padane perkara kala kang ngucap sapa al awwaluna pira-pira wong dhisik. Qalu padha ngucap sapa wong dhisik, al awwaluna tegese wong dhisik kabeh aidza mitna ana ta nalikane mati sapa kita wa kunna lan ana sapa kita turaban dadi lemah wa idzaman lan dadi balung. Mosok wong wis dadi lemah dadi balung wis ditimbun ning tanah aina ana ta kita lamap usuna iku yektine den tangekno kita. Mosok wis dadi lemah, dadi balung, wong iso ditangekno. Iku omongane wong kafir. Wong kafir lali nak menusa asal usule saking napa? Lemah. Nah niku. Mulane niki ayat kan dimulai sing napa wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Lah wong kafir gak ngakoni Allah yuhyi wa yumiit. Akhire janggal nak ana wong wis dadi lemah, ditangekno meneh dadi manusa. La tela fil maudhi'an la tegese ora mungkin ditangekno jare wong kafir. Wa fil hamzataini ing dalem hamzah loro fil maudhi'in ing dalem panggonan loro atahqiqu te diwaca tahqiq kaida wa tasilu saniyati lan hasil hamzah kedua wa idkhalu alif lan ngebono alif bena antarané hamzaten alal wajhene ing atase wajah loro. Iki kados kira sabah niku. Laqad wa'idna teman-teman den janjeni kita nahnu ya kita wa abauna lan pira-pira bapak kita hada ya ikhlas janji. Ai hadal ba'su tegese ikhlas janji ba'dal mauti sause mati min qablu sangi sedurunge iki. In hada ora ana ta iki ema hada iku ila saturul awalin kecuali cerita-cerita sing dhisik. Akadibul awalin cerita-cerita sing dhisik. Kala dohi iki kaya dire cerita-cerita sing guyokno. Wal ajibi lan cerita-cerita sing gawokno. Utawi asatir iku jam usturah, jam lafat usturah bidhammi lan tumah. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring kufar. Kalau orang kafir tu engkar anane tangi sangka kubur saiki takoki limanil ardu wa man fiha. Liman iku kedue sapa al ardu te bumi wa man lan penduduk fiha ka ing dalam arat minal khalqi sange makhluk. Ing kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh khaliqaha ing sing gawe arat wa malikaha lan sing miliki arat. Sakuluna bakal ngucap sapa kufar iku lillahi kagungane Allah. Kul ngucap sira lahum maring kufar afala tadzakaruna mbok yo eling sira kabeh bi mita asanya fidzal. Tataiduna tegese ana ta ora nampa nasihat sira kabeh. Fa ta'lamuna moko ngerti sira kabeh annal qadira sak temene zat sing kuwasa alal khalqi ing atase gawe ibtidak ing dalem kawitane iku qadirun zat sing kuwasa alal ihya ing atase sing uripno ba'dal mauti sause mati. Zat sing gawe wong sangka tanah sing tanpa nyawa, tanpa ana indikasi kehidupan mesti kuat gawe manusa sakwise dadi lemah meneh. Kul ngucap sira Muhammad man iku ta sapa rabbus samawati kang utahe mengerani pira-pira langit asap ikang pitu. Warabul arsy lan pangerane aras aladimi kang gedhe il kursi tegese kursi. Saya quluna wa ta saya quluna lillah sami-sami sapa. Bakal ngucap sapa ngake lillahi kagungane Allah. Sebagian kira saya quluna bakal ngucap sapa kabeh Allahu rabbus samawati Allah. Afala tattaquna ana ta ora takwa sira kabeh. Tahdzaruna tegese ana ta ora wedi sira kabeh. Ibadah tauhirihi ing nyembah liyane Allah. Mestine kena ngerti Allah sing top apa kira wedi nyembah liyane Allah. Kul ngucap sira Muhammad man iku ta sapa biadi kang iku tetep ing dalam kendaline man malakutu kulli syai'in. Utawi sing napa nggih ngendhalekno sistem malakute saben-saben perkara milku kulli syai'in. Wa ta'u ta'u lil mubalaghati krana mubalaghah. Ngaten nggih kula terangno wis pokoke niki balik malih seneng fillah. Malakut itu sistem kendali, sistem milik. Niki nggih nguwatno imane jenengan kula kandhani nggih. Sekarang Nabi Adam sampai sekarang kira-kira sudah berapa ratus juta orang? Enggak kira-kira mulai Nabi Adam sampai sekarang. Sekarang penduduk dunia itu katanya 2 miliar. Sekarang Indonesia mun pinten 200 juta nggih. Pinten? 280 juta. Berarti penduduk dunia saat ini kabare sekitar 2 miliar. Terus anggapnya 2 miliar. Sampeyan tak warai carane iman sing bener. Kan Allah itu yang mengendalikan sistemnya. Lho cara wong udah di pangeran. Cara kula iku aneh wujud yang sekarang. Ki nek kepen roh carane ayate pangeran sing spektakuler, tak warai iki nganggo cara ulama iki. Misalnya Nabi Adam dibikin. Terus Nabi Adam kawin mbek Hawa, nggih. Bareng kawin nglahirno Qabil Habil, terus sinten Labuda macam-macam, Iklimah macam-macam. Kowe babam jenenge ora roh, tak terang to. Nabi Adam kan kawin mbek Hawa, terus dia anak golongan sinten? Labuda, Iklimah, terus Qabil sinten? Habil macam-macam. Andaikan Anda ini sebagai pakar medis atau ilmuwan, lebih sulit mana gen satu dikembangkan banyak tetap terkendali. Terus gene Adam Hawa pindah ning Qabil, Habil, Iklimah la Buddha. Terus pindah-pindah tok Nabi Idris, Nabi Nuh. Sesuk tok pindah sampai saiki. Itu kan miliaran orang. Semuanya butuh hidup, semuanya butuh jantung, butuh paru-paru. Dan semua yang diciptakan Allah itu tidak tahu kenapa bisa bernafas ketika jantungnya berdetak piye carane. Sistem tubuh kita biar. Itu kan harus nunjukno kekuasaan Allah yang luar biasa. Dari satu dijadikan banyak, tetap terkendali semua, punya kehidupan semua, punya sistem semua. Lah saiki wong kafir memprovokasi kita mau kon nyoal. Saiki dadi tanah kok urip neh carane piye? Mestine luwih angel pertunjukane pangeran sangka wong sitok didadekno miliaran tanpa sekurang apapun. Lho nggih to, mestinya kalau benda satu sudah diambil tuh kan kurang. Ini ndak, manusia itu sistemnya aneh. Nabi Adam kumpul Hawa, spermanya hilang misalnya. Tapi nanti ini jadi orang juga penuh. Ora kok zaman bapake paru-parune loro saiki tak kurangi sitok mergo dibagi mbek napa? Bapake. Engko era putune dikurangi meneh. Ndak, tambah banyak ya organnya tetap penuh. Lho mestine ini sudah jadi ayat betapa dijayane Allah. Mulane bener Sayyidina Ali nak pas mlete. Jare Sayyidina Ali nak ngajar wong alim jan wajib mlete. Jare Sayyidina Ali janji mbek malaikat, umpama sok ben ning akhirat ku imanku gak tambah. Lau kusyifal ghata mastattu yaqinan. Ku masyhur makalah Sayyidina Ali paling masyhur ning kitab ilmu hakikat apa? Lau kusyifal ghata mastattu yaqinan. Mbok pangeran muka safa aku nganti buka pol ning akhirat, imanku gak tambah blas. Ya. Orang kejanggal, bagaimana mungkin isra swarga neraka imane gak tambah. Kejar. Kalau orang-orang usul tahu, engkau neng akhirat pertunjukan apa saja yo paling banter ujung-ujungnya pameran pertunjukan kekuasaane Allah. Engkau neng donya saiki sing mbok royo pertunjukan kekuasaane Allah. Mulane jare Abdul Qadir nak ngendikan a'umu fi bahri Jibril wa Mikail. Aku wis ngombe segarane Jibril wa Mikail. Nak wong syariat nentang maksude iku piye? Ya nak cara wong usul nggih biasa mawon. Sampeyan saiki tak bedheki misalnya ini kisah nyata. Para malaikat itu kan tahu alam langit, di mana di sana ada hambaran zamrud, hambaran zabarjad, gedunge kok emas, pagere kok emas. Terus napa jenenge permadanine keng napa, pokoke kabeh emas, perak, mewah. Ujung-ujungnya kalau ditanyakan, itu bukti apa? Kekuasaane Allah. Terus aku nggawa contoh nyamuk utawa semut. Ya malaikat Jibril, semut iku cuwilik, ning jero iku ana jantunge, ana paru-parune, ya ana kumane. Malah meteng bareng. Lah metenge ya ana anake, anake ya ana paru-parune, ya ana jantunge. Cuwilik kuwi gawene piye? Mesti Jibril jawab, aku ya ora iso. Sing iso namung Allah. Jadi kamane nak malaikat gawe contoh kekuasaane Allah lewat gemerlapnya ciptaan langit, kowe gawe contoh semut. Semut iku wis cilik, ya kawin, iku alat kelamine sepiro, ya meteng. Lah meteng terus anake iku organe sepiro? Paham nggih? Lho cek de kuman terus kumane iku. Lho kumane ya kawin ngono ku. Lah menawa bener Sayyidina Ali lah opo ke delok langit bumi ujung-ujunge kesimpulane sitok. Wis disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahun. Allah sing gawe langit pitu lan gawe bumi. Ya tanazzalul amru bainahunna, langit bumi turun sak urusane turun muk kesimpulane sitok. Li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Supaya nglahirno kesimpulan. Akhirnya Jibril mbek cocokan mbek Malik, misalnya Jibril cocokan mbek wali ning bumi kan ya padha. Langit gedene ngono kowe kon mbayangno iso gawe ya ora iso. Tapi Jibril misalnya mbok contoni, iki lho nyamuk, iki ya duwe bojo, duwe jantung, duwe paru-paru. Terus bolongane paru-parune sepiro, jantunge sepiro. Yo cek duwe anak ning jero, yo duwe kuman, kumane yo kawin, yo duwe anak. Paling jawab roh iso pokoke. Lah iku melane ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Kowe nak iman wis ngene iki ra kuwatir mati, ra kuwatir mlebu neraka. Wis biasa ae. Nek bener Sayyidina Ali lau kusyifal ghata mastattu yaqinan. Mbok aku sok ben muka safah imanku gak tambah, pancet. Ini bukan keangkuhan, cara dekne malah aneh. Iman kok tambah terbelakang malahan. Lah mangsamu ning akhirat pangerane sapa? Kan sama, di akhirat pangerane nggih namung Allah Subhanahu. Nanti yang dipertontonkan di sana juga ayat kekuasaane Allah. Sekarang yang di sini juga sama kan ayat kekuasaane. Rumangsamu nyamuk gak luwih seru timbang langit 7 tapi padha angele, padha ra isane. Kowe ra iso muni seru langit. Mergo kowe gawe ra iso. Lha apa kowe iso gawe nyamuk? Ya itu disebut inna wa la yastahyi ayyadriba mathalam ma ba'udatan fama fawqaha. Mulane Allah ora tau isin gawe contoh nyamuk. Mergo manusa dicontokno langit ya muni ra iso, tapi nak sawangane nyamuk kok iso. Padahal padha wae. Ora iso. Lah iya, nak wong kafir engkar manusa bar tangi saka kubur ra iso tangi mergo wis dadi lemah, kudine ya engkar wong Adam iku gene muk sitok kok dadi wong sak donya. Ra tau mati. Berarti hakikate Adam mboten nate mati to. Pas dekne sapundhut digenti Qabil Habil lah butuh sesuai digenti Ruhin. Ngene iki Ruhin meh mati, anak wis Ruhin papat. Wis siap genteni. Lho jaga nyawa bersambung mulai Adam nganti saiki jumlahnya tambah banyak iku luwih angel ta luwih gampang? Mboten. Jaga kehidupan mulai Adam nganti saiki luwih angel ta luwih gampang? Lebih sulit kan harusnya. Wong kafir gak nganggep iku prestasine pangeran, gak kurang ajar kowe. Lho adek kan kita sudah iman itu prestasi yang luar biasa iku ora jagal blas anane tangi saka napa? Mulane kula niku aneh tenan, mulane tak anggap kafir wong aneh tenan. Wong bintuk nganti ngono kok ono wong bintuk nganti. Mulane pangeran Ais duka ngendikan ulaika kal an'ami balhum adall iku ambek kebo ambek kebo. Ulaika kal an'am, an'am ku kewan golongane kebo macam-macam. Tak contoh sapi ku, sapi koyo wis cerdas. Balhum adall, malah luwih goblok timbang kebo. Kejare ini alasan ulama sing mufasir kebo nak diundang majikane jek moro, berarti roh majikane iku sapa? Nek wong kafir wis ora roh blas. Ijek ape napa? Jadi paham ya, nak sampean kepengin berpikir nganggo carane ulama, kudune prestasi pangeran yang sekarang mengelola nyawa mulai Nabi Adam yang satu menjadi sekian miliar orang dan semuanya punya nyawa, punya kehidupan, itu prestasi sing luwih hebat, luwih spektakuler. Itu disebut Quran wa fi anfusikum afala tubsirun. Balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adzirah. Mestine ndelok awakmu, ndelok sistem tubuh wis nambahi iman. Mane wong-wong alim mesti kekasih pangeran, somban iku digelar dikei mimbar. Kon ning kono. Perkarane orang-orang alim ini sing menjelaskan kesaktiane Allah, kedikjayaane Allah. Lha dene ainal mutahabuna bijalali sing roh tenan kekuasaane Allah. Lah nak rom ngenteni ning akhirat roh terlambat. Berarti kan cara perhitungan kan pangeran rugi ngekek pertunjukan mulai ning donya jebule rom ning. Lah iku kafir, mulane wong kafir sok ben nak ning akhirat iku roh. Bareng roh pangeran wis kecewa. Kowe kok cek kurang ajar ya pertunjukanku mulai dhisik kok rom. Saiki. Lha iku sing disebut fakashafna angka ghita aka fabasarukal yauma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna angka ghita aka fabasarukal yauma hadid. Sok ben wong kafir dikhitopi ngono ning akhirat, kurang ajar kowe. Saiki ghita tutup mesti tak buka. Terus kowe ngakoni nek aku pangeran, aku kuwasa. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza, kowe dhisik ra ngakoni fungsiku dadi pangeran. Saiki wis ning akhirat kowe ngakoni wis kliwat aku kecewa jar. Neraka. Mulane kowe ngakoni Allah tok saiki ae. Ya paham kowe mumpung terlambat. Ya dilatih. Dilatih khayal gak apa-apa. Misale aku ketemu Jibril. Jibril pamer alam malakut, alam langit. Aku tak pamer nyamuk. Engko ak padha ra isane. Padha napa? Mulane Allah iku ra isin gawe contoh nyamuk fama foko halan sak ngisore, sing luwih cilik maksudnya sak dhuwure luwih cilik. Ya wau misale nyamuk niku ak duwe organ tubuh, ya hamil. Hamile ana ndoke, ning ndoke iku ya ana sistem-sistem sing sampeyan calon jentik nyamuk. Lah ngono iku ya duwe kuman, nyamuk iku ya duwe kuman. Cuma ora ana dokter nyamuk, lah suntuke sepiro? Kena apa ana dokter gajah? Doktere cek iso mikir lubange iki penyakite iki lah penyakite nyamuk, doktere piye oleh? Padahal nyamuk di penyakit ta ora? Ya duwe jenenge kewan mesti duwe napa? Ya di bakteri. Lha iku sedekah lazim. Lah mumpung kowe rong terlambat, imanem saiki, sok ben gak dimaki-maki pangeran, fakashafna angka ghitaaka fabasarukal yauma hadi. Jadi tutup dibuka terus wong nyekseni kekuasaane. Lha kowe aja sampai terlambat iku. Kowe kudu anut ayat wa ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Lane kula suwun nggih pokoke kula nu yo ora roh matine kapan, jelas mboten wedi mati nggih biasa mawon. Nak sampean ketok wedi nggih biasa mawon aja. Mergo sampean ben roh. Kena apa ulama kok mati-matian nerangno ngeten iki ben wong ora mirip wong kafir sing ngakoni dijayane Allah ngenteni ning akhirat. Kita ngakoni kudu mulai saiki. Iki dicontokno sing gampang-gampang. Kula nak nyontokno sakniki jog tuwa gitu, malah nyontokno Nabi Adam. Ya Nabi Adam wong sitok dadi wong sak donya mulai zaman dekne nganti saiki. Kok nyawanya terjaga. Luwih angel cara kula. Njaga nyawa wong sak nambane dari satu nyawa. Gen yang diciptakan Adam itu kan satu. Terus jarene Hawa dicolong nompo ya ana cerita kiai dicolong nopo jenenge? Igone sing apa? Kiwa ya. Lah nek salat sendakep kon nyekel limbo aku ora roh hadise nek wis. Aneh-aneh. Lah karo dene pangeran nek nyolong barang lha wong sing duwe kok darane apa? Lah pangeran darane nyolong terus piye? Sing duwe jek darane apa? Salah. Oh kiai nganggur ceritane. Mulane wong nak salat tuh sendakep iku dempes. Sendakep ana sing ngene to nggih. Jare nutupi apa? Igo sing apa? Ilang. Apa ora disedakepi balik. Ya nek ana sing ngono ya keben nggo kegiatan paham. Tapi ngono. Tapi hadise ra jelas ini hadise. Ndak kalau sampean mau jujur ngakoni kekuasaan Allah deloke wong Adam iku sitok dadi wong sakmene iki, organnya masih sama. Ya ana nyawane. Jadi intinya kan malah Allah itu anane menggandakan kan dari satu orang dia anak limo, kok limo dia anak limo wis selawe. Lu satu gen digandakno, ana nyawane kabeh. Yo do diutang kabeh. Yo do duwe kasus kabeh, yo kok do tetep urip. Yo do pinter bodoni. Lho iku ngembangno gen bodoni diturunno iku kan yo ora gampang. Paham nggih? Wah, angel nurono gen apa? Bodoni. Ah, mane bodho ora kena disalahno, iku gen menular kok mbok salahno. Wah, anakku mondok kok bodho lho Gus, jenengan didik tenanan. Gak kabare bodho ana gene. Mikir. Kabare bodho iku ana apa? Gene. Maksudnya piye Gus? Ya maksudnya ana gene. Wong semua kok senengane nyalahno anak bodho. Mboke wong sekali-kali percaya ilmu, nak kabeh ana asal lusu. Asal-usule ya kowe iku anak. Wah, anak bodho iku kudune mbok tutup-tutupi aja malah mbok lapor kiaimu. Cung kowe bodho kaya aku rasa tak pondokno mari konangan wong ngono. Utawa meni sana mondokno jujur, Gus, kula niku pun bodho, paling anak kula ndak ra bodho. Lah niku kudu dilawan. Paham gitu. Terus niki malakut. Dadi wong nak iman tenan iku kados Sayyidina Ali, lau kusyifal khata mastatu napa yakinan. Umpama tutup wis dibuka imanku gak tambah. Lah tambah piye? Misale jiban kula ron neraka sing kaya ngono dahsate, nggih tetep nyifati annallaha ala kulli syai'in. Ros warga ngono dahsate nggih muni annallaha ala kulli syai'in. Padha saiki aku ning donya roh nyamuk, roh jenthik nyamuk, roh sistem donya kaya ngene di luar kendali kita semua mergo ya annallaha ala kulli syai'in. Lah anak wong sing ngene iki sok ben ning akhirat gak usah dimaki-maki pangeran nganggo ayat napa laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka khita'aka fabasarukal yauma napa hadid. Dadi kowe dhisik lali kekuasaanku saiki tak buka. Bareng dibuka muni iman. Fa yauma idzil la yanfa'u nafsan napa imanuha lam takun amanas min qablu aw kasabat fi imaniha napa khaira. Imane ora ana gunane. Nggih naudzubillah min syarri napa? Dzalik. Mulane mulai sesuk nggih mulai engko lah bar ngaji dilatih. Dilatih. Mun Gusti mulai saniki, mun Gusti wiridan ngono mawon, mun Gusti mulai saniki. Lho nggih, cadaleme Mbah Hasyim Asy'ari niku sering mijeti Mbah Hasyim. Kula niki entuk sanad keng bapak. Dan niku tiap dalu jog sepuh nak wiridan ngeten tok. Engko nang ngene wae. Cadaleme takok ya ra wani, tapi ra takok janggal. Engko nang ngene wae. Suwe-suwe nganti tok murite Mbah Hasyim sing alim ya mok ngono tok nak wiridan wis sepuh engko nang ngene wae. Lha iku jare bapak, aku lho entuk sanad, aku tiru ya kena sanad engko nang ngene wae. Ya wis. Lah ya jebule artine iku alah kok wedi akhirat, darah pangerane tetep Allah, ujung-ujunge ya mau delok kekuasaane Allah. Engko ora ngene wae, darah padha wae. Jebule maknane kok ngono dong, kok ora darah ngene wae. Maksude kowe ning donya ya delok kekuasaane Allah, kira iso ngendhalekno, engko ning akhirat ya ana kekuasaane Allah. Kowe ya ora iso ngendhalekno. Ya mau akhirnya mau asyhadu, mau isane mau nyekseni, gak iso ngendhalekno ya anane mau nyek. Nah, berarti ke zaman ning donya anane mau arep-arep rahmate Allah, ya nganggo rahmate Allah, engko ning akhirat ya nganggo rahmate Allah. Mergo ngendikane Kanjeng Nabi kira iso mlebu swarga mergo ngamalem, sing iso mlebokno swarga rahmate Allah. Zaman ning donya padha. Misale dhuwite ratusan miliar, tapi nek pangeran gak nggae banyu tak apa-apa. Kenek banyu mbok tuku. Tapi banyu kan kenek dituku, lha dituku ra anak banyune ana, nek pangeran buak banyu. Oleh goblok lho ora barbar, bayangno tuku ra anak banyune ana, lah anak banyune dihilangkan. Mulane Allah cerita nang surat Tabarak, qul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran fama ya'tikum bima imain. Jadi mulane mulai sakniki kok wiridan, engko nang garap, engko nang ngene wae. Nak wiridan iku kesuwen oleh mahamno, Gusti sami mawon, garape turu meneh Gusti sami mawon. Mesti. Lho ndak apa-apa itu nggih daripada kesuwen wau sing wau kula rubah nggih Gusti sami mawon. Nek garape turu nggih Gusti sami mawon. Kok anak ora roh karepe anut Gusti sami mawon. Iku insyaallah nak niatem bener udah kholal jannah. Ya perkarane ulama nek wis klimak ya kaku ati, ngadepi donya ya kaku ati. Jebule mau wiridane engko nang ngono wae. Engko nang ngono wae. Terakhir diceritani bapak pas sepuh-sepuh. Pas APK budut. Bapak APK budut sik guyon mek. Nggih guyon tenanan. Ya terakhir dawuh wis ora usah sukses, aku husnul khotimah, wis ora usah sukses. Nggih perkara niki guyon. Enak malah mati jare ra urusan jare. Ape maksiat yo ora iso, ape taat wis ra dikon salat, penak. Ate wong nak mati kan maksiat wis ora iso, wis ora dikon salat, penak lah. Dadi nganggo ya kan wis ra kon salat kan penak kan. Ape maksiat wis ra iso, ya wis karek kegiatan. Ya, pilihannya kan kemungkinannya ambek mungkar nangkir apa ambek malaikat Ridwan kan. Lah silakan Anda bersekutu ambek sapa kan. Tapi nak makom-makom Sayyidina Ali, makom-makom niku mboten kena hisab. Terus niku mun dawuhe pangeran, ulama itu nanti gak kena hisab. Bukan karena ndak kena dosa mboten, karena unsur dia jadi saksi lebih kuat ketimbang unsur dia sebagai hamba Allah. Kula balen malih. Para nabi, para ulama, para wali itu nanti terlalu kuat menjadi dia syahid, unsur jadi saksi, ketimbang dia sebagai manusia. Kula baleni malih. Misalnya begini ya. Kalau sampean syahadat kan muni asyhadu. Asyhadu artinya apa? Saya bersaksi. Lah ulama yang lama berpikir wanane ning donya mau nyekseni Allah. Misale nak SBY guyu, wajar guyu dadi presiden duwe akeh. Kaya Ruhin ra duwe dhuwit kok iso guyu. Berarti apik tenan pangeran. Wong sugih iso guyu. Terus misale ra wong ayu anake akeh wajar anake akeh. Kok elek ya kok anake akeh. Kok bojone ya kok gelem misalnya terus akhire eling Allah, jane kekuasaane Allah. Lah wong ayu diperkosa. Ya bareng delok ning Afrika, Miss Universe Afrika diperkosa lho. Kok ana wong ngono sing merkosa dalirenge. Donya ku anane-aneh tok. Cara perasaane wong Indonesia delok wong paling ayu ning Afrika kudu guyu. Wakil Miss Universe ke putih Afrika. Ayune nang ndi? Semua anane nyekseni tok. Lah nanti orang-orang alim yang lama hidupnya untuk nyekseni Allah iku ora dikei hisab. Bukan karena tidak punya dosa, dia lebih kuat sisi sebagai nopo saksi. Lha iku sing disebut wa yaqulul ashhad haula illadzina kadzabu ala rabbihim. Sing Kanjeng Nabi nate maos terus nangis itu fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ard wa la yaktumuna wa napa haditsa. Terus jemben nak ning mahsyar hen tak warai desain kiamat nak ning ora-ora mahsyar iku wong kabeh dihisab kecuali nabi sama wali-wali. Kenapa wali-wali ini tidak? Sebetulnya dia punya salah, tapi saurip-uripe lebih banyak bersaksi. Jadi malaikat tapi ngisab yo bingung. Misalnya dekne maksiat yo, Gusti pancen kula menusa ini dalam tu nafsi salah kula nggih kathah mbek jenengan sepuro. Engko misale dekne taat yo ora ujub. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa kunna linahtadiya laula. Kan malaikat bingung ngadepi ngene kan bingung. Pas taat ora ujub mau muni alhamdulillah alladzi hadana lihada. Gusti barokah jenengan kula dadi apik, muga ora ono hidayate jenengan. Ora apik. Engko pas dikne salah langsung robbi ini dzalamtu nafsi. Dadi enggak ada alasan untuk dihisab. Karena dekne uripe dintekno nyekseni kekuasaane Allah mbek rahmate. Lah niku jengben panitia kiamat. Dadi seksi. Bareng dadi seksi terus niki gambarane teng kitab-kitab mboten gawean kula. Terus wali-wali yang wali-wali biasa yang enggak alim, yang wali-wali kebanyakan enggak alim ini. Kan mlebu swarga, udkhul masuk swarga. Lah pas ulama itu dindek mbek pangeran, kif. Kamu harus berhenti. Kenapa ya Allah? Kamu punya hak syafaat sama siapa saja yang mencintai Anda. Terus penyafaati. Aku lho nate tanglet lha nek jenengan Gus. Aku wedi ra iso bali mlebu ayo. Malah lara dalan. Ya nak rugen parek golane gampang. Lah nek aduh. Ampun ngoten lho Gus, ora ngono daripada resiko. Daripada resiko ora iso napa? Ora iso balik ora roh dalane. Ya tapi itu nyata, menurut saya itu mungkin karena ulama lah yang bisa mencintakan ulang kepada Allah, yang bisa tahu logika Quran apa hadis. Lho nggih to, nak wali kan biasanya mau ibadah, wiridan, parek pangeran. Tapi nak ulama mboten duwe perhitungan. Duwe napa perhitungan. Bahkan sampean tak critani. Ulama ku nak ngelola syahwate, nggih syahwat tenan, syahwate wong lanang wong wedok. Iku wae dadi alat taqarrube ila Allah. Misalnya contoh gampang gini, malah ini keeling-eling. Misalnya kita sebagai kaum lelaki kan duwe syahwat. Nak sing Islami kepen wayoh, kepen poligami, kepen jajal wong sing macem-macem, iku sing Islami kepen wayoh misalnya. Paling ndak itu menjadi alasan Anda untuk paling ndak wajar yo. Ning Islam diolehno wayoh. Pancen wong lanang iku bojo sitok ya kurang tenan. Tetep jadi Islami. Akhirnya kowe gak janggal mbek para nabi. Paham ya? Tapi nak kowe ora ana imane, ora ana Islami. Terus nyifati Nabi Muhammad jari hipersek kayak kasus yang barat-barat. Mulane Nabi paling ra seneng mbek wong Khawarij. Wong Khawarij iku khusuk nganti janggal anane Kanjeng Nabi. Mulane saking buak syahwat, buak donya malah akhire korbane janggal mbek Kanjeng Nabi. Paham sing maksud? Lane elek-elek wong napa Khawarij. Wong ngaku iman kok janggal mbek napa? Nabi. Misale ngeten iki tak rungokno tenan terutama sing khusuk-khusuk nek kepen gak dadi wong Khawarij. Zaman Nabi Sugeng wis dawuh elek-eleke wong Khawarij. Nggih elek-eleke wong napa Khawarij. Padahal mereka yaqra'unal Qur'an. Rata-rata orang Khawarij itu ahli Qur'an. Tapi la yujawizu hanajirahum. Qur'an iku ora mlebu ning dadane. Wong teng tenggorokan wae ora liwat, meneh dodok. Yamruquna minad din murukas zahmi minar ramiyah. Mereka keluar dari Islam koyo keluare anak panah sangka napa busur. Kenapa mereka baca Quran kok tidak iman? Padahal mereka baca hadis. Karena mengukur kebenaran itu dengan akal. Mengukur kebenaran itu dengan apa? Akal. Lha iku repot. Misalnya yang kasus nyata sing mboten kira-kira sing kula nate roh dhewe teng hadis sahih. Nabi ketika perang Hunain, nggih perang napa Hunain, itu untuk ghanimah banyak. Ghanimah banyak itu yang baru Islam 1 bulan, setengah bulan, bahkan ada yang Islam 2 hari, bahkan ada yang Islam belum sholat. Mergo Islam saat itu juga. Dikai wedhus ana sing 100, ana sing 200. Orang-orang Ansor yang rumat Nabi zaman diusir dari Mekah. Paham ya sing itu gak dikai apa-apa mbek Nabi. Orang Ansor karena imannya kuat tidak protes. Biasa. Tapi ada orang faja'a rajulun huwairul ainen mripate cekung, mendelik, rambutnya keriting kan sepurane ning sifat itu memang ono sifat ono keriting. Aku yo ora roh. Kenapa anggere wong nakal ning hadis iku jajal nggih sifate napa? Keriting. Terus iki wong nakal nggih, saya itu ndak tahu sirinya apa ndak tahu. Khairul ainen. Terus bilang begini, "I'dil ya Muhammad." Mat kowe nak dadi wong sing adil. Nabi masih sempat guyon ya, masih ndak nanggapi. Wa may ya'dilu idza lam akun adil. Nak aku ora adil sak donya sing adil sapa? Orang itu masih ngomong, inna hadza atiyatun inna hadza atiyatun lam yuqsad bihi wajhuh. Iki ku peparing sing ora niat golek ridane Allah. Kowe ora adil. Iya nyebut kata Allah, nyebut kata ikhlas. Ada sahabat kalau di hadis itu Khalid bin Walid dia tersinggung bilang da'ni adrib unuqah. Mbok kula beri izin untuk menggal orang ini. Kata Nabi jangan. Setelah itu orang itu balik kanan itu miring, bareng miring kata Nabi yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din murukasahmi minar ramiyah. Iki sok ben akeh wong sing iso ngaji turunane wong saleh-saleh tapi ora islami blas. Mergo saking solahe malah janggal ambek agamane Allah Subhanahu wa taala. Mulane rata-rata kiai ngalim-ngalim ora pati seneng khusuk nemen-nemen bahaya. Khawarit jenenge napa? Khawarit. Mergo logika nubuah ngeten, saiki tak bedhek ini jawab tenan. Iki masalah urusan sekali sampean khawarit itu neraka tenan. Misale Ruhin nderekno ngaji kula mulai kula kontrakan. Mulai kula kontrakan cek wong 20 iku ya iki cah kriting pun nderek. Paham ya dadi misale. Terus ngaji wis nganti saiki cek ngaji. Menawa nganti mati. Nah terus Mustafa misalnya ngaji lagi 2 dino, 3 dino. Oh, Nabi itu kadang pakai logika nubuah. Nak sing imane wis suwi berarti loyale krana iman, ra perlu diservis duniawi. Tapi nak sing imane anyaran perlu diservis duniawi. Sehingga Nabi ngendikan iki tak kei ata'allafuhum alal Islam. Ben dekne melihat Nabi Islam itu baik mergo lumo. Tapi nak imane wong Ansor sing wis kawak-kawak iku imane wis mantep, dadi ora perlu diservis. Itu logika napa? Logika napa? Nubuah. Logika napa? Nubuah. Tapi logikane tiyang wau sing ghairul ainen wau sing tiyang khawarit gak ngono. Angger sing suwi kudu entuk akeh. Lha iki gobloke khawarit, goblok-blok ora ro agama blas. Dekne mikir adil pokoke ngene, nek sing perange tenanan islami suwi kudu entuk akeh, sing islami anyaran kudu entuk sithik. Lah lucune keadilan ini sing dadi pikirane LSM saiki wong sak donya cara berpikir ngono saiki. Lah iku keliru, cara nubuah keliru, klirune ngene. Nak wis islami suwi, kudune ikhlase wis suwi, ora usah mbok batalno mbek mbok kei dhuwit. Iku logika nubuah. Nggih niki logika kula baleni. Wong Ansor ngrumat Nabi wis suwi, imane wis suwi, kontribusine wis ya wis keben ben tadi tabungane ning akhirat. Jangan pernah dilatih dikompensasikan dengan uang. Ben terlatih ikhlas. Dadi Nabi nang ngeke wong Ansor malah pikirane kuwatir batalno ngamale. Tapi orang Khawarij cara berpikir gak ngono, nak sing suwi tambah paling berhak. Lah lucune kita-kita sing mukmin lah sering berpikir koyo Khawarij. Ya iku paling bahaya. Ya kudu lama sing kecangkeman ngeten iki kudu lama ngomong terus ben wong memungkinkan logika nubuwah. Logika napa? Nubuwah. Mulane kudu tobat sing ngaji kula teng mriki kudu tobat. Wong kudu kadang nganggo logika nubuwah. Contoh gampang kowe mbek anak lho, contoh paling gampang. Anak mulai cilik mbok rumat, urung iso mlaku mbok rumat, disusoni ibu mbok rumat macam-macam, bojo mbok rumat macam-macam. Engko SD mbok sangoni, engko SMP mbok sangoni. Lho latihan omah-omah mbok gawekno omah. Lho tekan mergawe gagal-gagal mbok subsidi. Orang yang biasa heroik begini itu ndak pernah kecewa mbek anak. Anane mau kepen ngekeki tok. Ya anane kepen ngekeki tok. Coba sekarang saiki anake wis umur 40 tahun terus mapan. Mapan mulai ngekei dhuwit wong tuane, dikei 2 juta. Januari dikei 2 juta, Februari dikei 2 juta. Maret ra usah mbok kei, jajal tes ae. Maret ra usah mbok kei, engko terus biasane dikei kok ora. Padahal puluhan tahun beliau heroik tukang ngekei, gak pernah ngeluh. Tapi saiki biasa dikei ping pindho mentale wis tomak. Itu nyata apa ndak? Ndak sampean jawab, nyata apa ndak? Nyata kan? Lu cek menuso cek gampang dari mental heroik puluhan tahun dibatalkan hanya 2 kali di servis. Bulan ketiga anane mau tomak. Ya orangnya aja jawab mawon ya. Lah itu Nabi tidak ingin orang Ansor menjadi bermental tomak. Berarti kecerdasannya Nabi mbek Khawarij adoh napa adoh? Adoh sekali. Wis misalnya aku kancanan Mustafa mulai melarat kancanan. Nganti saiki misalnya ra iso ngekeki aku, misale. Ya rasa guyu biasa wae misale. Misale, wong kan melarat permanen to misale. Misale. Terus suatu saat ngekeki aku, nak cara aku musibah. Takut saya tomak. Wong dhisik ora tau ngekeki aku ya aku wis seneng kok saiki ngekeki barang. Jangan-jangan kok senengku krana ndekne ngekeki, kan malah bahaya. Lha iku nak ulama ngerti tenan. Mulane sekali aku dikeki Mustafa tak anggepe utang ngono ae. Tak sahur kapan-kapan namun. Lah tapi sing biasa ngekeki ya keben, ra usah diservis biasa ben latihan ikhlas. Lah itu logika nubuwah. Logika wong Khawarij ora sing berjuang akeh ya kudu entuk akeh. Lho berarti berlatih nglatih wong Islam berkompensasi ya mbek materi. Wong jare jihad li i'lai kalimatillah saiki latihan mbok kompensasi. Iwak tunggale wong tuwa biasa ngrumat anak, pertama ikhlas piye meneh anak, piye meneh anak. Bareng wis tuwa kulino diservis ambek wong tuwa kok ngono, padahal geknane tak kei terus kok saiki lali. Lho zaman rung dikai malah ora ngono cara berpikir. Cek gampang ya manusa rubah justru setelah diberi. Lha iku manusa. Wa kanal insanu zaluman jahula. Cek goblok. Lah mesti nek esuk nikmat ku tambah apik, iki ora tambah elek. Kowe tahu belajar ilmu ngono. Lha iku bedane ulama ambek ora paham. Nah, mulane penting ngaji mbek ulama, penting karena apa Nabi gedhe wong Khawarij. Wong Khawarij iku sing ngukur keadilan mbek kecerdasane manusa, ora ana bau nubuwah. Peristiwa itu berlalu. Ketika era Abu Bakar tenan. Ahlu Badrin iku Kanjeng Nabi nak muji Ahlu Badrin sundul langit. Sampai Ahlu Badrin didhawuhi Allah, "I'malu masyi'tum faqad ghafartu lakum." Wis kelakuan piye wae mesti disepuro pangeran. Mergo saking pentingnya peristiwa napa Badar. Iku ambek Abu Bakar iku Ahlu Badrin misalnya dadi satpam, mbok dadi bupati, mbok gubernur, iku gajine padha mbek wong Islam anyaran-anyaran iku. Diprotes mbek Umar, "Ya Abu Bakrin ini ndak adil. Wong sing prestasine koyo ngono dilem Nabi kok gajine padha mbek wong Islam rong dino." Jare Abu Bakar jabe enak. "Ya Umar, fadluhum indallah." Fadole mereka iku indallah, keutamaane mereka kok sing gaji pangeran, tapi ki ning donya jabatane padha, gajine padha. Paham ya? Jabatane padha, gajine padha. Mulane kula suwun sing ngrasa alim niku nggih nganggep iki ning donya. Mulane kula niku alhamdulillah mboten nate bakas jenengan hormat kula napa mboten, nyervis kula napa mboten nate terlintas teng ati kula. Nek pancen aku ngalim tenan, lanang tenan ya fadli indallah, engko gajaranku ning pangeran. Paham nggih? Fa ajruhu ala Allah. In ajriya illa ala Allah. Nah teng Yasin apa illa alal ladzi fatarani. Ya sudah, donya aku selit apa nggih selilit mawon. Lah soal kadang, tapi kadang wong alim untuk salam templek sak juta, lah tukul untuk salam templek juta bolak-balik. Paham nggih? Lho nek soal kadang untuk salam templek akeh ora wong alim tok, lah tukul untuk salam templek pirang-pirang. Artis-artis untuk salam. Tapi anggap sepele, jangan pernah semua yang kita dapatkan dikompensasikan dengan dunia. Ya. Kula baleni malih iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ora kepengin wong Ansor sing lama heroik menjadi tomak karena diservis Kanjeng Nabi. Mun anjenan buktekno njeng ben nak pun dadi roh rasane dadi wong tuwa. Sampeyan duwe anak mbok rumat nganti umur 40 tahun, mergawe mbok modali lho bareng wis mapan mulai ngekeki kowe. Januari mbok kei 1 juta, Februari 1 juta, Maret aja kei. Engko wong tua mak terus lali aku saiki katut bojone. Lu zaman dekne nyubsidi kira tau ngeluh, padahal kehilangan duit. Lu iki sekedar gak dikei kan gak ono sing kalong kan? Lu sekedar gak diberi kan gak ada yang kalong kan? Kok wis protes padahal zaman kalong duit. Gak protes iku menungso. Sifat heroik itu mudah batal nak dilatih tomak. Paham mulane melane sampean kudu ngaji, iku pentinge ngaji. Ben sampean ora duwe logika khawarij, eling gak di logika apa? Warung Kanjeng Nabi diomong ikdil ya Muhammad, mat kowe sing adil. Nabi cek sempat guyon. Nek aku ora adil ning donya sing adil sapa? Ya ya mat wong sakmono iki perange luwih suwi imane ora mbok gawe iku sing Islam anyaran mbok gawe. Nabi ya sempat ngendikan itu tadi. Aku percaya mbek imane wong Ansor. Ada uhum ila imanihim. Mulane ra usah tak gawe, tapi nek iki wong-wong Islam anyaran ata'allafuhum alal Islam. Mulane terus ning zakat dilebokno wal muallafati. Lah nek nganggo logika ngono ra wong tukang masak ra entuk akeh. Kula nu duwe guru, duwe bapak. Mbah Mun nek ditamu yo dihormat tenanan. Bapak nek ditamu dihormat tenanan. Lah nek logika ngono, kok enak tamu ra melok masak, melok mangan, ajur kabeh ajur. Lho nggih to kalau pakai logika Khawarij kan. Paham ya? Lho iya to, saiki sing paling kangelan masak cah dalem apa tamu wis jawab ae. Cah dalem, sing kangelan nganti bludu sapa? Tamu lagi teko karek mangan. Kok gak melok ngresiki pisan. Lah kang kula Khawarij kurang ajar kowe ora melok masak, ora melok ngresiki. Ya ora edan kabeh to. Lah kira-kira nak Khawarij urip logikane ngono iku. Paham ya? Lah sesuk bojo mbok kumpuli ra gelem, ora malah dayu malah ngrusak. Repot malah aku. Ora melok gawe luluran, ora melok apa, melok napa? Ngrusak, malah repot. Paham ya, eling-eling ya. Jadi pentingnya ngaji ngoten. Dadi lama kenapa wali-wali songo itu kayak begitu? Iku logika nubuah. Lah saiki wong-wong Islam piyambak katut LSM, nganggo logika Khawarij. Logika Khawarij ngoten niku, misale wong wis tau presiden niku sawangane kudu presiden. Nah cara kula malah tak walik, justru saya anake presiden niku ora usah ambisi dadi presiden, wis tau nek mati. Lah sekarang misalnya ya, orang yang sempat jabat presiden sama-sama pahlawan. Kan wis enak, sak-larane presiden tetep enak lah, jabat nang istana difasilitasi negara. Tapi yang lawan Belanda, Jepang yang terus mati ora sempat jadi presiden, iku ora tau untung. Kudune anake luwih berhak. Nah, tapi kan nak muni berhak yo keliru. Wong sing ngono iku ora bapak entok. Pirang. Tapi luwih keliru sing wis anake presiden terus ngrasa berhak dadi presiden mergo bapake. Kudune kan bapake wis entuk, anake ora usah kan kudune ngono. Lah logika itu sama-sama mungkin. Sing presiden anake presiden ae mergo sing wis bapake presiden dadi pengalaman. Tapi logika juga bisa dibalik, yang ndak anaknya presiden gentenan. Paham ya? Kalau pakai logika kan bisa diwalik-walik kan. Tapi kalau pakai nubuah ndak begitu. Sing paling maslahat kanggo langsungi agamane Allah endi? Lah iku nubuah. Jadi pikiran tadi ditinggalkan semua, ndi sing paling maslahat li ilahi kalimatillah. Ya ternyata tadi Nabi di perhitungan, wong Ansoru biasa heroik, biasa pahlawan. Ora usah dibatalno dadi mental tomak. Mulane wong Ansor gak dikei. Paham ya, wong Ansor mboten napa? Dikei. Lha iku paling angel ning gone hukum Islam. Karena kita ngelola santri lah sing ijek koyo Khawarij ya pirang-pirang. Tapi orang anti Khawarij sing kafir guys. Ya Khawarij sing ya ngoten niku wau sing ya sing sedengan lah, sing sedengan sing angel tapi angel. Wa huwa yujiru kulman uta sapa biadi kang iku ana ing tangane man malakutu kulisen utawi kerajaane saben-saben siji meku kusen wa ta uta ta lul balawati koron balawa. Wa huwa teman yujiru iku nyelametno sapa man wala yujaru lan ora perlu diselametno sapa ali ngatasé man. Maknane yahmi tegese ingkang jaga sapa waleh lan ora perlu den jaga sapa ali ngatasé Allah. Ing kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh saya qulu na wa saya qulu na lillah. Saya kuluna bakal ngucap sapa kabeh Allahu ta iku Allah. Nak lillahi uta iku kabeh lillah. Wa fi qiraatin lillah bilamil jarrin. Maksudnya sing ngangge qiraah sab'ah niku namung sing kedua terakhir nggih. Saya kuluna lillah karo saya kuluna lillah. Mboten sing awal napa? Kul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Saya kuluna napa? Lillah. Nah niku semua sab'ah baca lillah, tapi yang kedua terakhir, yang kedua napa? Terakhir. Fil maudhi'aini niku wonten sing saya kuluna wahu ana sing saya kuluna napa? Lillah. Jadi sab'ahnya hanya yang di dua terakhir. Nadzoron krono ningali ilan makna maning sak temene makna iku man wong lahu kang tetep kediman mau te perkara dikira kang disebut apa mak. Kul ngucap sira Muhammad fa anna tusharun. Fa anna moko hale kaya apa tusharuna den sihir sira kabeh. Tuhdauna tegese den bodoni sira kabeh wa tusrafuna lan den inggono sira kabeh anil haqi sanging hak. Rupane ibadatillah nyembah Allah te wa halisindawa. Kaifa hale kaya apa to khayalu den khayalna lakum kedhi sira kabeh apa annahu. Sak temene ibadah utawa nyembah ning Allah iku batilun iku dadi barang batil. Bal atainahum balik nek ana ingsun ning wong akeh bil haqi lan barang hak bisidki tegese barang hak. Wa innahum lan sak temene wong akeh ulaka dipuna dine goro kabeh fi nafsihi ing dalem nafekno ning Allah taala. Fi nafsihi ing dalem nafekno ning Allah taala. Di kula suwun nggih jenengan ngaji kula niati ngangge logika nubuwah. Mriki kula mboten sombong niki kita hadis bi nikmah. Kula maos hadis niku kathah sanget. Kula nu maca hadis kathah ora kok gagah-gagahan ben diarani alim mboten. Kula dhe kepentingan ben lebih sering ngerti logika nubuwah nggih, ben lebih sering ngerti logika napa? Nubuwah. Karena otak kita ini wis tercampuri mbek yang sering kita lihat. Tapi nek sering maca hadis terus ribuan kan sesuai ngerti, terpola dengan logika napa? Logika napa? Nubuwah. Misalnya ngeten contoh gampang, ini yang tidak kita duga. Kanjeng Nabi itu ya manusia nggih, butuh makan. Pas bakdo mucal teng masjid, Nabi itu didhawuhi Aisyah bahwa masih ada sampil kambing untuk Nabi. Walhasil pas Nabi ngaji itu ada orang miskin minta terus sama Aisyah dikasihkan. Ya spontan, wis biasa lomo, wis biasa lomo. Ketika Nabi kondur tanya, "Ya Aisyah, saya katanya mau kamu kasih makan. Terus jawab Aisyah, wah itu ya Rasulullah sudah habis, tadi tak kasihkan orang miskin. Mestinya dugaan awal kita kan cara kita khawarit. Bojo mbek wong liya mbok dhisikno wong liya ngono. Cara kita napa? Bojo mbek wong liya mbok dhisikno wong liya. Abot bojo abot wong liya. Khawarit itu napa? Tapi Nabi oleh ngendikan malah lucu, oleh ngendikan nubuah tenan. Ya Aisyah kamu salah. Sing mbok kekno sing ijek abadi mergo dicatet ning langit. Itu iku sing ijek sah. Melan terus Nabi ngendikan masyhur itu, wa halaka mimmalika illa ma akalta fa afnaita wa labista fa ablaita wa tasaddaqta fa abqaita. Lan jare Kanjeng Nabi, oh rasa iku sing ijek sing mbok sedekahno sing ijek mergo dicatet ning langit. Akhirnya ulama terlatih. Mulane ulama ku nak sekali sedekah niate ku nabung malah mergo sing ijek ya iku. Sing ning omahmu iku malah ra mesti ilallah. Tapi nak sing wis mbok kekno wong mbok sedekahno iku sing ijek. Mergo dicatet Allah. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin apa tajiduhu indahu. Lha iku nubuwah. Cara nganggo khawarit, wong liya mbek bojo kok didhisikno wong liya kowe bojo apa? Itu logika nubuwah. Misale ke dadi kiai ana santri nakal, ana kanca ngecewakno. Nak logika nubuwah, mbek pangeran dilatih sabar. Tapi nek nganggo logika setan, gak ngregani kiai. Iku santri model apa? Ya santri model ngetes. Wong kok tak ora tau di logika nubuwah. Mulai logika iku logika nubuwah, dilatih. Ya dilatih, memang harus dilatih. Wong tiyang Ansor nganti isin ambek Kanjeng Nabi. Mergo gara-gara ngeten. Ya Kanjeng Nabi ya ana senine, ya ana lucune. Cara kula njen setuju mimpin ya kudu ana lucune. Dadi bareng Nabi setelah memberi penjelasan itu, bedui-bedui sing lagi Islam kan mbek Nabi dikeki unta terus mulai, untane dituntun mulai, dikeki wedhus yo terus tuntun mulai. Bareng wis bar wedhuse kabeh sudah mulai kabeh wong Ansor jek mbek Nabi. Terus Nabi gawe dawuh, apa dawuh? Kula jek apal tek hadise. Ini riwayat yang di Musnad Ahmad. Ama tardona ya ma'syaral Ansor. Ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Delok le. Wong-wong padha laku jek ono. Lah aku lho Rasulullah Muhammad jek ono. Tak kei wedhus do mulih, tak kei unta mulih. Delok le. Angger entuk unta entuk wedhus nabine ditinggal. Lah aku esuk ben mulih mbek aku. Milih mbek aku mbek wedhus. Wah, asor nuang yo milih mbek jenengan ya wis akhire Nabi mulih bareng wong napa? Ansor. Dadi akhire wong beduwi-beduwi untuk wedhus, untuk unta, wong Ansor untuk Kanjeng Nabi. Lha iku sedekah Rasulullah ketika hajjah wada, Nabi sempat pidato al mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing nguripi kowe ya wong Ansor, aku sok ben mati ya bareng kowe. Lah Kanjeng Nabi disarekno teng Madinah Musyarrafah. Ora disarekno nang Mekah, mergo wong Mekah ku beduwak-beduwak. Untuk wedhus ya mulih, untuk unta mulih. Nabi dibaroe ngaji-ngaji sik ta apa iku ora langsung mulih, berarti wedhus. Oh Ansor ora. Lah iku terus masyhur pidato Nabi, ama tardona ya ma'syaral ansor ayyarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Akhirnya Nabi wangsul teng Madinah bareng sahabat Ansor. Saiki dadi barokah wong Madinah sugih mergo ana sareane Nabi. Cara ora ana sareane Nabi Madinah iku tutup. Mergo ora ana ibadah haji sing terkait tanah Madinah. Semua ibadah haji rak seputar napa? Berarti wedhus mbek Kanjeng Nabi barokah awet ndi? Lah iku logika nubuwah. Padahal orang Ansor sempat terprovokasi logika khawarij, tapi mereka cepat sadar. Ya mereka cepat napa? Sadar. Dadi kula suwun jenengan dengan saya dengan jenengan kudu dilogikakno logika napa? Nubuwah. Misale disalami templek santri, sanggep ae santri latihan sedekah, muga-muga barokah. Nah ana sing ra salam templek, sanggep ae kiyaine latihan sabar ya barokah. Padha barokah. Nak cara kula nggo ngringakno hisab padha enake. Artine nak entuk salam templek kang ngringakno hisab ra diamuk bojo anak, mergo kiyaine iso urip, paham ya? Dadi iku yo ngringakno napa hisab. Lah ya misale kiai ra entuk salam templek bas terus anak bojone kelaparan kan ditakoki pangeran. Paham? Gara-gara kiai iki kalau anak bojo kelaparan kan yo repot. Tapi nak kabeh wong salam templek engko yo dihisab pangeran mbok gopo wae. Artinya sing alami ngeten iki sedengan, pas wis pokoke sedengan, mun bener kabeh. Soale anggere nganggo logika nubuwah kabeh napa bener. Iku logika nubuwah. Paham kowe di bojo ya ngoten. Kowe nak bojo damai iku ngamalem ngenteni mbok sedekahi. Mbok nafakoi lagi untuk ganjaran gitu. Tapi nak bojo ngamuk, sabar tok ora modal untuk ganjaran. Ayo abot di. Cara aku abot sedekah. Aku sering ra duwe dhuwit, dadi nak kon ngamal ngenteni ngetokno dhuwit abot. Tapi nak bojo ngamuk, kowe sabar, gak modal untuk napa? Ganjaran. Lho dikandani kok ora siap. Mboten napa-napa dilatih. Lho memang di antara ibadah kan wal kadhiminal ghaidha kan ngendhalekno napa? Alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. Iku jelas abot kan sedekah, ora di dhuwit. Tapi nek wal kadhiminal ghaidha kan gak modal. Ngempet emosi wal afina anin nas gak gampang tersinggung. Tapi wong saiki nganggo logika khawarit. Oh, jamu wong wedok gak diomongi, mari nelucak gak ngregani wong lanang. Wong wedok gak ngregani wong lanang. Tapi apa ana regane iku masalah rega-reganan. Paham gitu, terus kula suwun logika khawarit itu dihilangkan jauh-jauh. Dilatih ngangge logika napa? Logika napa nubuwah. Mulane kula sering maca hadis asline mboten kok kepen darani alim mboten. Kula ndek kepentingan gadah niat supaya terbiasa atau familiar dengan logika napa? Nubuwah. Misalnya Sayyidah Fatimah niku rak miskin. Saking miskine niku tangane ngapal. Niku bareng sering ngapal Sidina Ali ku sakake, ya Fatimah saiki bapakem iku untuk budak akeh, mbok kowe njaluk. Engko ben kowe tanganem gak ngapal. Sayyidah Fatimah ini serasa seneng, ra kepengin, mergo dekne zuhud banget. Akhirnya sowan Kanjeng Nabi, matur ya Rasulullah niki tangan kula ngapal ngeten-ngeten jenengan sukani budak di pembantu kersane tangan kula boten ngapal. Jawabe Nabi, ya tak kei sing luwih apik timbang budak. Maca tasbih ping 33, maca tahmid ping 73, maca takbir ping niku luwih apik timbang kowe dhe budak. Fatimah ya nampa ya ora janggal, mergo padha logikae logika napa? Nubuwah. Cara kowe apa hubungane? Urip. Wah, apa? Dadi wong tapi harus dilatih, cocok ra cocok dilatih. Ya cocok ra cocok napa? Cocok ra cocok napa? Dilatih. Suwe-suwe kulino. Kados kula niku suwe-suwe kulino. Iku logika napa? Logika napa? Nubuwah. Dan itu didawuhkan juga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman amana bi wa lam yaroni. Yang hebat itu imannya orang yang enggak melihat saya. Makanya masyhur itu malaikat ditanya Allah, siapa imannya yang paling kuat? Ya kita, karena melihat engkau langsung ya Allah. Para nabi. Terus tapi yang dari sekian pertanyaan itu jawab sama, yang paling ajaib adalah umat-umat Muhammad di akhir zaman, enggak menangi nabinya, juga enggak pernah lihat surga neraka, tapi iman sama saya. Dan mereka punya cara untuk imannya itu berkualitas sama dengan kamu para malaikat. Ya diantaranya dengan cara logika tadi yang saya utarakan tadi. Am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Kalau alam raya ini wujud, maka penyebabnya harus sesuatu yang wujud. Masa sesuatu yang enggak wujud menyebabkan yang wujud? Kalau angka 10 ada, 1 juta ada, pasti dimulai angka 1. Makanya nisbatus naini wal arba'ah ila ma la nihayata laha, itu semuanya nisbatul far'i ilal asli. Semua angka berapapun jumlahnya, itu binisbat ilal wahid adalah nisbatul far'i ilal asli. Itu cara-cara, makanya tadi kajian ilmu itu tidak ada habis-habis. Makanya perasaan saya itu kemungkinan orang Islam jadi ateis itu kecil, Pak Fathul Wahid. Saya punya kitab, ini saya ulang lagi, kitab calon wali. Kenapa saya sering cerita wali? Kalau di kampus itu kan orang inginnya ya jadi dekan, jadi rektor, atau jadi menteri lah kira-kira gitu. Kalau di pesantren orang itu cita-citanya satu, ingin jadi wali. Ya, supaya majelis ini barokah, saya tidak perlu cerita dunia kampus. Kalau ceritakan corong jongu yai segoro lah. Bongso keinginan gitu kan tidak selera saya, juga ada dunia saya. Supaya sampean dapat ilmu ya saya cerita dunia. Itu kitab, saya punya kitab calon wali lah kira-kira, atau wali sudah wali top. Namanya kitab Tasbihul Fuad, karangannya Sayyid Abdul Haddad. Itu beliau cerita, di antara ceritanya itu unik. Kata beliau begini, saya itu tidak khawatir orang Islam jadi murtad, apalagi jadi ateis. Karena kalimat la ilaha illallah itu sahlatun qaribah, kalimat yang mudah sekali. Sehingga saya tidak khawatir orang Islam yang ketemu orang ateis, ketemu orang macam-macam, asal diajari kalimat ini secara benar. Terus beliau cerita, yang saya takut tuh mereka masalah perempuan dan harta. Kalau iman kayaknya enggak. Singkat cerita, yaitu di kitab seperti itu. Singkat cerita, saya ketemu banyak orang yang kuliah di McGill atau kuliah di Amerika, di Jerman, mungkin di Norwegia, di mana-mana, di Australia, dan ketemu teman-teman yang di Korea Selatan juga. Mereka itu orang kebanyakan yang nyuwun sewu gak keluarga kiai, tapi mereka nggak ada yang nggak tetap iman. Ketika saya tanya, kenapa Anda tetap iman? Padahal ada beberapa negara yang lebih stabil, lebih makmur dibanding negara yang mengklaim sebagai negara Islam. Itu cara berpikir ya sederhana. Enggak lah Gus, kayaknya kok Tuhan kok ada tanggal lahirnya, enggak lah kayaknya yang namanya Tuhan tuh ya awal lah. Masa pencipta langit bumi dituhani orang yang lahirnya di bumi, kayak enggak lah kayaknya. Jadi ya berpikir sederhana. Padahal ya kurang ajarnya Masya Allah. Anak ini ya dugem ya macam-macam, tapi kalau ditanya disuruh yang lain nggak mau dia. Enggak lah, kayaknya yang benar tetap Islam. Karena kalimat ini, yaitu tadi eksistensi Tuhan tadi, eksistensi Allah itu, la ilaha illallah itu kalimatun sahlah, kalimatun qoribah, kalimah yang begitu mudah difahami. Kenapa mudah difahami? Misalnya kita ngaji, Tuhan itu siapa? Yang menciptakan langit dan bumi. Dengan misalnya perbandingan Tuhan itu siapa yang lahir di bumi tahun sekian, enak mana cara kita menerima itu? Kan keren yang menciptakan langit dan bumi. Tuhan itu siapa yang ada sebelum langit dan bumi? Dengan misalnya Tuhan adalah yang lahir di bumi, keren mana? Nah, bayangkan kalau kita punya Tuhan Fir'aun, sudah mati jadi tontonan kan, terus wah gak keren maksudnya punya Tuhan kok seperti itu. Nah ini yang katanya Syekh Abdul Haddad, kalimat ini sahlatun qaribah. Sehingga kalimat ini pula yang kita dilatih, la ilaha illallah kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats atau wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin. Nah, saya sebetulnya tadi datang tuh tidak ingin menjelaskan ini, tapi tadi kata Pak Fathul Wahid, ilmu itu kalau dikaji tambah hari tambah mudah, karena perangkat untuk menemukan bulan itu misalnya nggak rata itu gampang sekali. Pakai teori pemandangan ya bisa, pakai teori gambar juga bisa. Kalau teori pemandangan tadi, kalau kita bisa melihat mobil 2 meter masih kelihatan 2 meter, itu dengan jarak berapa masih orisinil seperti itu. Tambah jauh, tambah tidak kelihatan, tambah jauh, tambah. Nah ternyata setelah 5 kilo misalnya tidak kelihatan, berarti untuk jumlah 2 meter hilang per 5 kilo. Nah berarti kalau bulan masih kelihatan segitu, berarti jarak kita dan bulan kira-kira sekian ribu kilo. Itu bisa dihitung, itu tanpa teknologi. Makanya sebetulnya teknologi itu nyumbang itu nggak sampai 30%, yang paling banyak ya sains tadi, pengetahuan itu yang kayak tadi orang menemukan pesawat, itu kontribusi terbesar tetap pengetahuan. Misalnya pesawat dari bahan ini kalau kecepatan sekian kena angin pecah enggak, tetap pengetahuan yang menopang itu. Teknologi kan paling mengantar supaya pesawat kecepatan sekian didorong mesin sekian dengan apa begitu. Nah pesantren seperti kita, saya ini dididik Mbah Mun, dididik bapak saya, buyut-buyut saya, kiai, itu sekali alim, yang alim betulan, itu ya alim betul. Ya karena memang yang repot nih nyuwun sewu, yang agak-agak dukun itu ya ribet itu. Penting rambutnya gondrong, terus terkenal gak pernah mandi, terus nanti ada orang tertentu tertarik minta doa, ini yang ribet ini, susah ini sertifikasinya susah ini karena. Tapi kalau kita ini di pesantren yang coro sertifikasinya jelas. Jadi berani jadi Gus harus bisa baca Mu'in gitu, berani jadi kiai harus bisa baca Wahab. Aturan mainnya jelas kalau di ini. Yang repot tuh yang sebagian itu aturan mainnya tidak jelas. Terus promosinya itu pernah datangi menteri loh, pernah datangi, wah ya ribet kalau ukuran keren tuh didatangi apa? Menteri atau pejabat. Saya teruskan ya, karena ilmu itu harus menyelamatkan kita sampai di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika kita menyifati Allah itu Az-Zahir, zat yang begitu jelas. Itu kalau kita kan kok begitu jelas padahal nggak bisa dilihat, terus kita sendiri tidak pernah melihat. Tapi eksistensi Tuhan sebagai Tuhan, yaitu al-wajibil wujud, itu jelas sekali karena nggak mungkin sesuatu yang wujud diciptakan oleh yang tidak wujud. Kenapa harus awal? Masa pencipta datangnya terlambat? Terus juga harus bakok. Bakok itu abadi atau al-akhir kalau dalam bahasa Quran. Masa zat yang superior kemudian kalah sama yang diciptakan. Berarti nanti ada kekuatan besar yang mengalahkan Tuhan. Ya kan ya aneh, kekuatan ini dalam kendalinya kemudian Allah kalah kan tidak mungkin. Makanya disebut al-akhir. Allah pasti tidak ada yang mengalahkan. Terus diantaranya lagi disebut qiyamuhu binafsihi. Kalau dalam bahasa Quran disebut al-qayyum. Zat yang berdiri sendiri. Gak boleh Tuhan butuh yang lain. Kalau butuh yang lain berarti bergantung pada yang lain. Dan nggak usah jadi Tuhan lah kalau masih butuh yang lain. Sehingga karena kekuatan ini, saya ulang lagi, karena kekuatan ini, Ketika anak-anak mahasiswa kuliah di Jerman atau di Swiss, di negara-negara yang lebih bahagia ketimbang negara yang mayoritas Muslim, itu mungkin mereka tertarik sama sistem negara itu karena ada jaminan sosial ini. Tapi nggak pernah tertarik sama Tuhannya negara itu. Karena dihitung-hitung tadi Tuhannya mesti keren kita gitu. Jadi, nah ini cerita ke saya Abdul Haddad. Kata saya Abdul Haddad, kamu udah usah khawatir lah umat Islam murtad atau jadi ateis gitu. Karena penjelasan tauhid Islam itu begitu jelas. Jadi by design manusia itu pasti nerima tauhid kira-kira gitu. Jadi ini pentingnya ad-dhahir. Jadi Allah itu begitu apa? Jelas. Tapi Allah juga mensifati dirinya al-batin. Lah al-batin itu gak mudah dikenali. Kenapa? Karena tubuh kita desainnya ini profan. Tubuh kita tidak sempurna, rentan. Nah, tentu sesuatu yang nggak sempurna ini tidak bisa melihat zat yang super apa? Sempurna. Kita bisa rusak sementara Allah tidak. Nah, karena alasannya tubuh kita ini didesain untuk rusak, maka di surga itu keyakinan para ulama orang bisa melihat Allah karena desain tubuhnya sudah dirubah dari desain profan menjadi keabadian. Sehingga di sini terus ada kelayakan melihat. Itu pun tetap min ghairi kaifin walan hisorin, tetap ya bisa melihat, tapi corong Jawa itu keceluk melihat, tapi tidak sampai faham. Karena bagaimanapun Allah itu la tudrikul absor wa huwa yudrikul absor. Bagaimanapun Allah itu laisa kamitslihi syai'un, tidak ada padanannya. Jadi makanya Allah punya sisi adz-dzahir, bisa dikenali sekali. Kenapa? Ya tadi nisbatus naini wal arba'ah ila ma la nihayata laha itu nisbatul far'i ilal asli. Saya punya kitab Pak Fathul Wahid, diajar Mbah Mun dulu, kitab Al-Husunul Hamidiyah. Itu yang ngarang itu ya kayak kelihatan ngawur, tapi ngawurnya orang alim. Jadi di situ ada gambar, gambarnya tuh nggak jelas. Mungkin pengarangnya juga nggak bisa gambar kayaknya. Wah bulat, benang bulat ada, gambar gunung ada, gambar yang tambah ngawur ya banyak sekali. Gambarnya tuh nggak ada yang jelas. Tapi dari nggak jelas itu beliau bilang gini, gambar yang bulat ini, yang nggak jelas ini, tetap kamu punya rumus kan, itu dimulai dari satu titik. Mbok gambar gedung tingkat 5, mbok gambar hutan ada harimaunya, tetap dimulai dari satu titik. Ya alam raya ya seperti itu, mbok ada Mars, cek mau ada Jupiter, kek tetap dimulai dari satu titik. Nah ini namanya nuqtatul wujud, titik kewujudan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga ketika kita ngaji, ketika di pesantren dulu, penjelasannya adalah Al-Quran maknanya dipadatkan di Fatihah, Fatihah dipadatkan di Bismillah, katanya Bismillah dipadatkan di titiknya ba. Nah titik ba ini dianggap titik awal wujud, bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Kira-kira Allah mentitahkan karena saya semuanya yang ada-ada, dan karena saya yang mau ada bisa saya adakan. Nah, itu sirrinya lah. Jadi menerangkan tauhid itu pakai gambar. Gambarnya keliru sekali lah kalau dalam orang seni mesti melihat gak seni itu. Karena dia agak butuh gambarnya, butuh mau menjelaskan bahwa dunia sebanyak ini, bahwa alam raya sebanyak ini tetap dimulai dari satu titik. Nah, sehingga di sini ada tauhid qul huwallahu ahad, Allahus samad, dan seterusnya. Nah, saya mohon lewat penjelasan ini ya, baik orang yang ahli teknik maupun ahli medis, ahli apa saja, tolong latihlah memberi penjelasan yang mudah, sehingga agama ini mudah dicerna. Sehingga kalau ini dijelaskan cara mudah, beragama itu jadi gampang. Makanya ciri utama agamanya orang-orang baik itu satu, man radiya billahi robba. Radiya itu seneng banget. Kenapa seneng banget? Karena memang agama ini nyaman, indah. Jadi datang dengan kebenaran yang mudah dicerna. Coba kalau agama ini datang dengan cara misalnya gini, kamu harus menuhankan ini, dan kita tahu itu lahirnya di bumi, kan ada yang ganjel. Kok Tuhan sama buminya dulu buminya ini gimana ini? Kan pusing. Bu Anda profesor nggak punya, nggak bisa jawab itu. Tapi kalau Tuhan itu adalah yang ada sebelum langit dan bumi kan, ya iyalah masa Tuhan terlambat datangnya kan, terus enak itu menerimanya itu. Makanya diantara kekalahan Fir'aun berdebat, ya Nabi Musa ya Nabi lah, juga proses ya. Nabi Musa ketika ditanya Fir'aun, wa ma rabbul alamin, Tuhan kamu itu siapa? Jawabnya Nabi Musa, rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Itu Fir'aun masih bisa ngeles. Saya jalan-jalan kemana-mana, yang dituhankan saya, berarti yang Tuhan ya saya dong. Ma'alim tulakum min ilahin apa? Ghairi, kata Fir'aun. Soal Tuhan kamu di langit, begini kata Fir'aun. Haman dipanggil, Haman bikinkan piramida yang paling tinggi, saya ingin melihat Tuhannya Musa. Musa bingung kan? Padahal kalau naik piramida nanti Fir'aun pun tidak bisa melihat Allah kan? Wong yang nabi yang kiai aja gak bisa melihat apalagi Fir'aun. Padahal celakanya ketika dia tidak melihat Allah, dia akan mengatakan Allah itu tidak ada, ribet kan? Itu penjelasan tentang Tuhan ini sebetulnya sudah absolut lah. Rabbus samawati wal ardi, Tuhannya langit dan bumi. Tapi itu gak ngefek, di perdebatan gak ngefek. Yang ngefek adalah ketika Musa bilang gini, Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Sing nuhani buyutem. Wah kaget pengawal. Pengawal-pengawalnya langsung do iman meskipun secara siron, secara rahasia. Iya, nak Quran pangeran berarti buyute ra di pangeran. Kan pangerane putune berarti buyute. Wah ribet kan? Ya kalau Fir'aun Tuhan, bapaknya tambah Tuhan kan, mbahnya, buyutnya. Akhirnya kata pengawal Fir'aun, geblek tenan Fir'aun. Artinya apa? Kadang argumentasi yang sudah benar, yaitu Tuhannya langit dan bumi kan ya benar lah. Tapi itu tidak ngefek, di perdebatan tidak ngefek. Yang ngefek adalah ketika Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, yang nuhani nenek moyang kamu. Orang mulai mikir kalau Fir'aun itu Tuhan, lalu nenek moyangnya Tuhannya siapa? Jadi ini seninya, makanya diantara syarat Nabi, jadi Nabi itu sidik, amanat, tabligh, fatona. Fatona itu ada kecerdasan. Dulu Nabi ya sering dibully, jangan kira Nabi itu enggak sering dibully, sering juga Pak Rektor. Jadi ada unta, unta itu kena kudis. Kudis itu ya jenis penyakit menular lah. Nabi dengan teori tawakalnya, Nabi itu punya dua teori, kadang pakai teori tawakalnya, kadang pakai teori preventif. Makanya Nabi pernah ngendikan kalau ada penyakit menular di situ, kamu jangan di situ. Itu pakai teori preventif. Tapi kadang Nabi pakai teori tawakal. Nabi menghentikan la adwa wala tiarut, tidak ada penyakit menular. Terus orang-orang yang ya usil lah kira-kira gitu. Ada unta kena kudis, dijejerkan yang waras. Ternyata yang waras ikut kudisen lah, ikut sakit. Senang orang ini. Ya Rasulullah ini saya jejerkan, ternyata yang nggak tertular jadi tertular. Padahal engkau bilang nggak ada penyakit menular. Nabi jawabnya lucu. Faman a'dal awwala, kalau yang pertama ini tertular siapa? Dia dikira Nabi itu kalah karena melihat unta yang kedua. Ternyata Nabi enggak, ketika dipanggil ya Rasulullah ini unta agak gudikan, tak jejerkan yang kudisen, ternyata ikut kudisen. Berarti penyakit itu menular. Tapi Nabi jawabannya faman a'dal awwal, lalu yang kena penyakit pertama tertular oleh siapa? Wah itu asli dari Allah. Ya maksud saya seperti itu kata Nabi. Nah itu yang dikatakan fatona. Jadi Nabi itu harus punya sifat apa? Fatona. Karena dengan kecerdasan itu Nabi bisa berargumentasi. Kayak tadi, ketika Fir'aun dikatakan Allah yang menuhani langit dan bumi, Fir'aun masih mengklaim dia Tuhan. Karena di mana-mana dia dituhankan. Tapi ketika diingatkan bahwa kamu anak seorang manusia, punya bapak, punya kakek, punya buyut, punya canggah kalau bahasa Jawa. Lalu kalau kamu yang Tuhan, dan Tuhan dimulai Anda, lalu mbah-mbah kamu Tuhannya siapa? Gak bisa jawab kan? Akhirnya banyak punggawa yang saat itu iman. Jadi iman itu bisa menghunjam kepada siapa saja, termasuk yang orang-orang topnya Fir'aun. Sehingga ketika Fir'aun rapat Musa harus dibunuh besok, tangkap besok, sebagian mereka itu membocorkan informasi itu. Datang ke Musa, tadi malam kita ikut rapat, keputusannya Anda dibunuh, maka larilah kamu. Itu barokahnya iman. Artinya ya karena logika Musa lebih masuk akal ya mereka lebih percaya sama Musa. Tapi gara-gara profesi ya tetap kerja. Dan yang mulai ribet dunia, mulai ribet. Jadi makanya kamu jangan tanya kaifa hukmul mu'min sing yukhfi imanahu, bagaimana hukumnya orang mukmin yang menyembunyikan imannya demi aman. Ya tidak usah kamu jawab. Kalau kamu jawab boleh ini kok kayak pecundang. Kalau kamu jawab haram, pernah terjadi itu. Wa qala rajulun mu'minum min ali fir'auna yaktumu imana. Ya, ini khazanah ya, jadi saya mohon mengkaji Islam itu harus dengan sisi-sisi yang bisa difahami orang pinter juga orang bodoh. Kata Imam Ghazali banyak, karena hadaddin itu harus difahami orang pinter juga orang bodoh. Terus contoh yang paling populer tentu sering saya utarakan masalah iddah. Iddahnya orang terceraikan itu 3 kali masa suci. Kalau menurut Abu Hanifah 3 kali masa haid. Orang pinter tahulah kalau perempuan sedang haid, menstruasi pasti sedang tidak hamil. Sehingga kalau dia sudah haid 3 kali ada kepastian tidak hamil. Kalau tidak hamil artinya apa? Enggak ada sperma dari zauj awal, suami pertama yang jadi anak dia. Padahal tujuan iddah adalah nanti kalau di hubungan suami istri sama suami kedua jelas anaknya suami kedua. Tapi kalau andaikan tidak ada iddah kan malam hubungan suami istri, pagi bentrok cerai, terus kawin, kumpul suami istri lagi, terus nanti anaknya itu anaknya siapa? Kan nggak jelas. Kalau sampean bisa klaim lewat DNA, DNA juga mungkin secara ilmu objektif, Pak Rektor. Masalahnya juga bisa disuap kan? Saya sering dibantah orang-orang itu. Wah Gus, DNA itu otoritatif karena gini-gini nggak mungkin bohong kamu. Ya DNA-nya nggak bohong, pegawainya bisa di suap kan? Kayak nggak tahu manusia apa nggak tahu Indonesia, nggak tahu terus. Itu yang sensitif itu, yang mulai wilayah sensitif itu. Nggak kayak nggak tahu manusia apa kayak nggak tahu Indonesia. Manusia aja ya sudah. Berarti Anda sangat nasionalis. Jadi ribet kan? Maka dianjurkan ada iddah. Dengan iddah selesai berarti benar-benar perempuan ini baroatur rohmi, rahimnya steril dari unsur mani zauj awal. Dan kalau 3 kali masa suci itu artinya apa? Kira-kira 3 bulan. Kira-kira ya. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusina salasata apa? Quru. Pertanyaannya kalau 3 bulan, andai kan tidak pakai teori ilmiah, menstruasi itu sudah teori ilmiah. Ada yang tanya ke saya, Gus kenapa harus sampai 3 kali, padahal menstruasi pertama pasti sudah tidak hamil. Saya jawab, menstruasi pertama itu namanya keluar darah. Nggak ada jaminan kali itu haid, bisa saja keluar darah karena kaget, karena kecelakaan, karena apa. Sehingga kalau misalnya perempuan diceraikan, Gus saya sudah haid. Yang jamin kalau itu haid siapa? Maksudnya keluar darah dengan makna tidak hamil. Bisa saja keluar darah kali ini faktor kaget ya, atau faktor kecelakaan. Tapi kalau sampai 3 bulan, karena per bulan haid sekali, itu meskipun haidnya keliru. Haid keliru itu misalnya sebetulnya itu nggak darah haid, tapi darah penyakit, istihadah, kan tetap kelihatan. Masa 3 bulan nggak bleding coro Jawa? Kan mesti bentuknya tubuh sudah berubah. Artinya kata ulama-ulama, agama ini nggak bisa hanya mengacu ilmu. Kalau mengacu ilmu haid sekali sudah cukup. Tapi kenapa harus 3 kali? Karena 3 kali orang awam tahu semua kalau itu sedang hamil atau tidak hamil. 3 bulan dari dicerai kan kelihatan kalau hamil ya bentuk tubuhnya sudah rubah, kalau enggak. Intinya agama ini harus agama yang mudah difahami orang pinter, juga difahami orang yang tidak pinter. Kayak tadi bulan tadi. Saya juga gak ngira kalau orang goblok jadi pinter itu. Jadi ini cerita ya. Jadi supaya kita meskipun di lembaga kampus, di lembaga modern, jangan lupa tradisi-tradisi kebodohan ya diabadikan lah kira-kira itu. Karena bodoh itu kadang ya penting. Makanya kalau cerita di dunia wali itu kacau. Anda boleh gak nerima cerita ini, tapi Anda harus percaya kalau kekuasaan Allah itu tidak terbatas. Kenapa orang Madura begitu mencintai kiai? Sebetulnya niatnya ya agak baik, tapi ya baik, nggak baik tapi baik. Ada santri itu Madura, dia saking percaya sama kiai itu ya khidmah, bikin teh, masakan kiai, mijitin kiai, pokoknya waktunya diberikan semua untuk kiai. Dan dia nggak pernah ikut ujian, apalagi ujian kelulusan apa disertasi dokter nggak pernah dia. Kalau sekolah nggak pernah ikut ujian. Sudah ya saya ridho jadi orang bodoh, sepenting ikut jenengan. Suatu saat orang ini mati. Kiainya tuh pusing, waduh mati. Nah, ini di dalam alam mimpi itu, kamu boleh gak percaya, nggak wajib percaya memang. Ini kan ada akidah, jadi tidak wajib percaya. Ditanya sama malaikat, marabbuka, Tuhan kamu siapa? Jawabannya lucu, malaikat kamu itu gimana? Di mana-mana tanya sama orang pinter, orang bodoh kok kamu tanya. Pusing kan malaikatnya. Di mana-mana namanya tanya, itu ya sama orang pinter, masa orang bodoh ditanya? Yang bener aja kamu. Makanya bodoh ini ya senjata, makanya ini kita kalau pinter ya alhamdulillah, kalau bodoh ya alhamdulillah kan. Bodoh itu penting. Kalau negara ini tidak makmur, yang disalahkan mesti para rektor. Gunanya apa ada rektor kalau nggak solusi bagi bangsa ini? Orang bodoh pasti nggak disalahkan kan? Nanti kalau ada hisab, kenapa Indonesia carut marut? Yang dipanggil Allah itu menteri, rektor, pasti itu. Apa kontribusi Anda sebagai orang pinter, sebagai profesor, sebagai orang bodoh aman, santai, nggak kena panggilan kan? Karena ada harus bertanggung jawab. Akhirnya terus malaikat tanya, lalu yang pinter siapa? Yang di atas itu, kiainya yang nalkin itu, yang di atas itu. Walhasil kiainya itu karena wali itu dengar. Ya wele cung, bodho kok terus nganti wis mati. Bodho kok kamu bawa sampai mati. Jadi kadang orang bodoh itu ya pinter tadi. Malaikat tuh kamu tuh gimana? Di mana-mana tanya itu ya sama orang pinter. Orang bodoh kok kamu tanya. Ya ribet kan kalau sudah ketemu seperti itu. Nah, Nabi juga sering ngalami ngalami dialek sama orang bodoh. Kadang Nabi yang ngalah, kadang logikanya orang bodoh itu lebih gampang. Itu ada orang pencari dop-dop itu semacam kayak biawak ya. Tapi tidak biawak, kayak semacam biawak. Itu ketemu Nabi, kamu tahu kalau saya ini Rasulullah? Tidak tahu ya. Ya kamu harus iman kalau saya ini Rasulullah. Hatta yu'mina laka hadzal dhab. Ya kalau hewan ini iman sama kamu ya saya iman. Ribet kan ukurannya itu. Waduh, untung Nabi betul. Terus Nabi tanya, "Dok, kamu tahu kalau saya Rasulullah?" Terus dopnya saat itu bisa bicara, "Asyhadu annaka Rasulullah." Terus baru iman. Imannya tanya, "Kenapa kamu iman sama Rasulullah?" Hewan aja tahu kalau dia Nabi, apalagi manusia. Sehingga di masyhur itu di acara-acara kita kalau wadhabbu wal ghazalah yasyadani laka bir risalah. Jadi wadhabbu wal ghazalah yasyadani laka bir risalah. Sehingga nah, kekeliruan kita, saya sering ngomong di mana-mana, matur di mana-mana. Masyarakat Indonesia mayoritasnya tetap yang enggak pinter. Orang Islam mayoritas yang enggak pinter. Lalu orang enggak pinter ini diabaikan sehingga mereka enggak jadi energi yang luar biasa untuk mengawal Islam atau mengawal Indonesia. Itu keliru menurut saya. Menurut saya orang-orang yang nggak pinter pun itu punya nurani. Zaman kita dijajah Belanda, itu tidak semua orang rektor, tidak semua orang profesor, tidak semua orang kiai, tidak semua orang alim. Mereka orang-orang yang nggak terpelajar, tapi tetap tahu caranya melawan apa? Belanda, melawan penjajah. Karena tadi manusia ini diciptakan itu sudah punya pengetahuan. Seperti mukadimah yang dibaca Pak Rektor, Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Jadi bawaan manusia itu akan tahu untuk sesuatu yang perlu diketahui, meskipun dia orang bodoh. Saya ulang lagi, meskipun mereka orang apa? Orang bodoh. Ya, di sini ini Islam datang yastawi fistifadatiha fistifadati syariah ar-rijalu was-sibyan, bahwa ukuran kebenaran itu adalah siapapun mudah tahu. Bahwa angka 2, angka 3, angka 5 itu adalah far'ul wahid, cabang dari angka 1. Fal aslu huwal wahid, yang asli adalah angka 1. Dan 1 ini harus 1. 0, itu ditemukan untuk setelah ada angka 1. Jangan keliru kamu. Tanpa ada angka 1 tidak ada 0, 0, ada gunanya kalau ada 01. Misalnya ada orang bilang, tapi kan ada 0,5, tetap saja harus ada angka 1. Nggak bisa. Kamu bayangkan 0,5 kan karena ada 1. Artinya apa? Kamu bilang separuh dari 1. Tapi itu pun karena sudah ditemukan aljabar. Makanya kalau dalam matematika Arab, mungkin di sini banyak orang eksak. Kalau matematika Arab itu mudah sekali, Pak On. Orang Arab itu nggak mau bilang 2,5. Misalnya zakatnya tijarah itu 2,5. Itu kan kalau kita zaman SD kan garap porogapit. Itu orang Arab nggak mau. Saya pernah cepet-cepetan garap matematika, yang ahli matematika sama saya itu cepet saya. Karena saya pakai matematika bodoh. Justru itu gampang. Kalau orang Arab cara berpikir gini, kalau bilang 2,5 itu rubu'ul usur, apa? Rubu'ul usur. Dari rubu'ul usur gini, 1/4 dari 1/10. Jadi misalnya 100, 100 1/10-nya berapa? 10. Setelah 10, 1/4-nya berapa? 2,5. Jadi bertahap, rubu'ul usur. Sehingga misalnya gitu, 1 juta kan angkanya nolnya kan 6. Kalau kamu porogapit 2,5 kan keweselen nggih porogapit. Kalau orang Arab gampang, 1 juta 1/10-nya berapa? 100, 1/4-nya 25. Berarti 2,5-nya 1 juta 25.000. Orang Arab bilangnya rubu'ul usur. 1/4 dari 1/10. Jadi di 1/10-kan dulu baru di 1/4. Jadi lebih cepat. Sampai pakarnya tanya, "Gus kok bisa gini?" Wah, aku anak kiai ngawur. Saya ini makanya banyak orang pesantren itu pinter matematika. Sebetulnya matematika yang model, ya sebetulnya kayak agak model bodoh itu. Tapi itu gampang, orang awam gampang. Kalau kita kan enggak, misalnya zakatnya zuruk, zakatnya tanaman itu 1/10 atau 1/20. Kalau orang Arab enggak mau, 1/10 atau 1/20. Berarti kalau 100 ton atau 100 kuintal berarti berapa? 10 atau 5 kan? 1/10-nya 100 berapa? 10. Kalau 1/20-nya 5. Kalau hitung-hitungan di fikih zakat orang modern kan 1/10 atau 1/20. Kalau orang Arab nggak mau bilang gitu. Zakatnya zuru itu al-usyur, 1/10. Berarti per 100 ton misalnya 10. Atau nisful usur, separuh dari 1/10. Jadi nggak mau bilang 1/20. Usur atau nisful usur. Gampang mana coba? Ya kan, usurnya kan 10. Kalau nisful usur 5 atau 1/20. Daripada gawe poro gapit, wah seruat. Jadi kita-kita ini yang kelihatan goblok matematikanya ya pinter juga gitu. Meskipun ya tetap goblok karena tidak nekuni gitu. Sehingga di pondok itu ya dulu diajarkan faraid, falak itu ya gampang sekali karena memang hitungan Arab gitu. Kalau bilang 2/3 itu sulusani apa? Jadi 6. 2/3-nya 6 berapa? 6 sulusnya berapa? 1/3-nya 2. Nah, 1/3 itu 1/3 2 kali. Berarti berapa? 4. Ya, 6 itu 2/3-nya kan? Pokoknya bahasa Arabnya sulusan. Kalau orang terjemahnya berapa? Kalau orang 2 kali 1/3 apa? 2/3. Sulusan itu 2/3. Lah itu kalau orang Arab bilang nggak 2/3, sulusani. 1/3 2 kali. Jadi 6 di 1/3 dulu 2. Nah, 2 itu 2 kali. Berarti berapa? 4. Jadi itu. Nah, Quran itu ya kira-kira gitu. Jadi kelihatannya goblok, tapi itu pinter itu. Yang porogabet kelihatannya pinter, tapi tidak pinter. Ukuran orang pinter yang mempermudah yang sulit. Jangan mempersulit yang mudah kan itu. Makanya saya bilang ini yang pinter yang mana itu. Nah, saya kembali lagi ke tadi. Jadi agama ini datang dengan sebegitu mudah. Sampai matematika yang katanya sulit, itu matematika Islam itu mudah sekali. Karena tadi, misalnya kalau 1 miliar zakatnya 2,5% berapa? Kan pusing kan? Tapi kalau kamu pakai teori rubul usur 1 miliar, usurnya 100 juta. 1/4-nya 25 juta. Berarti per 1 miliar. Gampang mana coba sama ngomong itu. Nanti ada yang nyeleduk, gampang kalkulator Gus. Ya ribet lagi kan kalau kalkulatornya pas hilang. Atau pas dipakai anaknya belajar daring, ribet kan HP-nya. Jadi ini cerita ya. Jadi seperti yang kita katakan Pak Rektor tadi, sebetulnya ciri utama ilmuwan atau ulama atau profesor atau dokter itu usahakanlah yang mudah itu, yang sulit itu menjadi apa? Mudah. Yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Sehingga kata Imam Alamudi, dia menjadi wali besar itu justru karena belajar tauhid. Yang dari belajar matematika tadi, dari matematika dia tahu bahwa angka berapapun jumlahnya itu binisbat ilal wahid, itu semuanya nisbatul far'i ilal asli. Semua itu cabang dari satu. Alam ini mbok kayak apa besarnya, apa Mars ada Jupiter, tetap semuanya nisbatnya ke Allah adalah nisbatul far'i. Alhamdulillah, demikian telah kita ikuti bersama pengajian dari guru besar kita Gus Baha untuk makanan rohani kita hari ini. Semoga apa yang telah beliau sampaikan kepada kita semua hari ini menjadi manfaat bagi kita, menjadi berkah bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Terlebih-lebih kita mau dan bisa mengamalkan apa yang telah kita terima dari beliau dalam keseharian kita bermasyarakat di mana kita berada, sehingga kita juga menjadi berkah bagi saudara-saudara kita yang lain yang belum bisa mengikuti pengajian ini, sehingga mereka semua juga akan mendapatkan apa yang telah kita dapat dari guru kita Gus Baha. Terima kasih. Sampai jumpa kembali di pengajian Gus Baha selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.